Basami jem klentu seragame. Jilbabe ngageme piyayi nek niki sing niki jenengan ngagem niki to. Niki dienggo sesuk hadroh ngene Pak Bupati. Yo ngalah. Nggih mangganti riyen. Jenengan tumut kula melu kalih Bu Bambang sak mobile napa mangkat dhewe? Oh bareng mawon. Nggih tak entosi nggih. Nggih ten mriki mawon nggih. Ora usah kesusu, mengke ndak dawah. Nggih, piyayi sing coklat. Ngertos to? Nah nggih ndek pun dibagino seragam jilbabe nggih. Oh alah Mbah Samijen. Nggih ngatos-atos. Ngono kuwi lho wong wis dikandhani we jeneng wong tuwa ya to. Aja kok disalah-salahke lho. Mbah Samijem yuswane wis 60 lebih tetep nganggo ngene iki ya. Ya tapi to Mbak iki arep pengajian nggone Pak Hidayat, Ustadz Hidayat. Sopo Mbak Ri rasah ngerti kowe iki? Ya deloken. Apik to? Iki outfitku, keren ra? Simpel, manis tapi elegan. Ya ta iki jenenge Nismot. Werna piyayi mburine Mbak motive Mbak. Nek aku tuku kok motive padha ra motif mburine kadang beda. Kadang letak kembange iso ning dhuwur iso ning ngisor wong jenenge dikating massal. Regamu entuk semirih ngene iki mergane sing kating prosese dadi siji nek siji-siji iso dadi regane kok sak jilbab 500.000 engko ya sambat. Wis to, sing penting ngarepe bentuke padha apik, wernane enek petang werna. Nggih nggih Mbah Sami jem yo. Ngopi, ya yes, pokoke ngono kuwi. Ayo, nggo.